bagi yang pecinta sepeda ini sangat berguna, bisa kalian tiru. Nah, ini barang-barang pretelannya ini bisa kalian lihat satu persatu. Nah, lengkap sudah 100%, ini tinggal rakit. Mulai dari apa ya dulu ya, ini dulu ban Maxxis ukuran 26 x 195. Ini ban cocok di segala medan, mau cepat, mau turunan, mau tanjakan, oke. Nah, harganya ya sekitar satu ini 400.000. Ini satu lumayan mahal. Dua berarti ya 800.000. Nah, ini seat post MTB Pro, seat post manual. Bagi yang upgrade sepeda, ini yang paling utama, yang kalian rasakan paling nyaman ya ini seat post. Harganya sekitar 420. Selanjutnya apa ya ya ini rantai 9 speed gold, harganya sekitar 350.000. Ini semenjak saya pakai kuning ini ya rajin ngebersihin, pokoknya kuning. Apalagi ya, oh ini perintilannya kecil-kecil ini rem karet rem murah, ini cuma 15.000 saja. Nah, ini lagi, ini pangkonnya RD murah, cuma 25.000. Beli online dari Cina, 2 minggu datang, lumayan lama. Apalagi ya, ini namanya apa ya, klemnya seat post buat penguat ya, harganya sekitar 35 kalau nggak salah, lupa saya. Ini penutup apa ya, ini penutup ya ini rockshock, ini fork atas ya, berguna. Kecil tapi ya susah nyarinya, harus beli di online. Apalagi ya, oh ini setang 2 ini nggak saya pakai ya, cuman ikut ke posting aja. Ini yang saya pakai setang merek apa ini, SYTE, merek SYTE warna merah, ukuran tinggi. Ini kalau dipakai ya nyaman, soalnya tinggi, nggak capek di punggung. Ikut aja ini apa ini. Nah, ini lumayan lah, murah meriah, cuman 155 stangnya tadi. Ini namanya apa ya, cara bahasa desone ya selebor gambar hiu. Ini murah, cuman berapa, 25.000. Nah, terus beli 2 jadi ya 50, kan harus beli 2 depan belakang. Nah, ini ya lumayan mahal. Ini paling utama di trek turunan tajam. Ini rem hidrolik merek Zoom. Harganya sekitar 800.000. Warna silver kombinasi merah. Wow, keren. Ya, beli di online juga ini. Pokoknya puas deh. Nggak perlu mikir harga. Yang penting kepuasan. Ini apa terus? Apa lagi? Oh, ini namanya shifter Shimano Altus.
Ini nggak perlu pakai yang mahal, ini yang KW nih murah, cuman 150.000. Yang ini pedalnya merek apa ini ya, Rock Bros, pedal Rock Bros ya, lumayan, ini harganya lumayan mahal sih. Ini borosnya ini. Lah ini barangnya Rock Bros, harga 350.000, warna blue. Yes, blue, suka aku warna biru. Ini gak roh aku jenenge, pokoknya ini biasanya digawe mangkoni rantai, narik rantai, jenenge opo, mereknya Stram ini. Regane yo 120.000. Iki jenenge RG, merek TZ. Oh, apik to, warna abange. Regane 135 koyoke. Murah. Iki meneh iki jenenge rotor merek Bros. Belinya harus dua, soalnya ya depan belakang ukurannya lumayan gede nih, 160 in. Harganya sekitar berapa tadi ya, 150 kali 2 300. Ini mas stem Stoamer lumayan bagus, harganya 195 ya, hampir 200, susuk saidik. Warna silver kombinasi hitam. Ini cerengnya rodok keblondrok gitu kuning, larang. Regane cereng susun, regane 350, koyok terima koyok ngene. Wah lah, larang eram blondok bro. Atuku aja ngene iki. Aku ketone. Apa nih iki? Oh, iki cincin, biasanya digawe nang dhuwure forek. Andinge stem. Mogane murah 15.000. Kleru deh 40.000. Iki jenenge BB, merek Lisada. Regane 200.000. 200.000 ndak iki Lisada Kocino. Iki dipasang nang kene iki lho, deloken, Cuk. Lah iki ngene, pasang kepne bleng. Wes. Nah to. Iki jenenge, lah yo tak pindah res ya, posisine ben penak. Oke, iki jenenge apa meng? Arem, merek ISF. Warna hijau pupus po hijau po. Regane 550. Larang yo coy. 550 iki ngene tok trimone. Yo iki bonuse sak baute. Oh, iki don. Iki jenenge free hook. Basa Jawane ya tromol. Iki jangkrik iki tromole, tapi ya ora tak gawe wong aku tibake tuku ki terus enek sing luwih apik neh. Iki jek jangkrik. Nah, akhirnya ya malah gak tak gawe ya, tapi sepurane tak posting, regane 350. Iki lho, iki gantine sing tak pasang merek Kozer, wis duduk jangkrik deh. Tawon, wis suarane ngung tawon dah lho. Iki lho. Ngung. Warna biru blow, merek Kozer. Regane 1.350.000. Lumayan, ngene tok 1.350.000. Ini iki naruh bojone ya digremengi. Iki jenenge gear Gold 9 speed. Yo, gear regane 350.
kelem-kelem to. Iki pokoke nak warna kuning ini iki yo rajin ngersiki. Iki sadep bekas dah. Lho sana sing cuwe saiki kae. Wis ora apa-apa, pokoke kena digawe. Regane murah 5.000 wae. Iki jenenge Forex merek KYTE. Iki lho delok mereke. Lho sret KYTE. Warna oranye warna oranye campur kuning PS pokoknya apik ndak. Regane 1.350.000. Nah tuku ya wi titanono. Iki martak suwek iki capek iki tak ganti merek Fox ben gaya. Rasa limun ya. Oh, delon. Sandingku guyan kuwi nyapo. Iki lali bane ragek tak omongne iki ban jero iki jenenge. Ban jero Maxxis 26. Ukuran iki padha karo ban jobone. Regane 80.000, ping pindho ya 300. Oh kleru. Iki pelek merek Razin. Kuning gold. Loro sak set iki regane 500.000. Berarti per bijine 250. Bentuke kaya pelek Venom dah. Apik to. Sret. Iki pelek Colossus SX3 Polygon. Iki mung peleke ya anu. Polygon. Warna merah kombinasi hitam, ada putihnya dikit. Iki tukune second. Yes ngene iki second tapi jiji apik. Lho enek foke stoke tengah tapi fok stiker kayak palsu. Nah, kok ngono. Regane 5 juta iki tuku nang online. Wes. Yos. Aku yo pengen berbagi pengalaman ae menawa kabeh kanca, kabeh dulur, kabeh kru-kru lain. Yes niki iki kabeh item iki lho iki koyoke agak salah 28 item. Di total diingi yo entek sekitar 15 juta. Terima ngene iki lho delon. Iki 15 juta sakmono iki. Jos nah monggo dipilih